Santri ini yang buru dintuti. Diterus no sholatnya. Mari kono meneng. Gus, mau sampean batal. Apa? Awakmu ngentut. Sampean gus. Masa? Loh, ya apa sih? Lah ya wong aku sing salat lho ngentut gak krasa, kon iku gak kusuk, kon iku sing gak ngentut malah opiak. Aku mau sing goblok iku anjane awakmu. Gus judi ku bener ngono. Wong aku lho salat ngentut sampe gak krasa. Tak teruske. Engko sing gak ngentut iku lho iso opiak. Kon iku salat mikir opo? Mikir entutku jare. Terasa ni kok belum gembiang tu, gini budget, kapan budget? Iya, aku biasa dikirim nang gembiang gunung. Kurang sering merin lebih malu dekau gue lo. Gue gembiang ni lah, ni ngane, ya. Jakarta. Jakarta neng pajat, Trawas, rumah sakit Sumber Gelaga kat, anu. Ah, Sumber Gelaga. Kasih dalane pun dicor saya. Iya, cor. Biar enggak enak mak. Di sini kau mau tenet. Kancane le lembut. Pokoknya gorongan tepung-tepung terigu ngono iki. Mulai wedi sampe kewendel. Mulai teko jin dan jung. Wis. Kali kira ame kok kembang. Den listrik putaran sampe lepet. Kulo tamuri kon kan bebarane iki kucing. Kucingnya ireng. Kulauan wiritan dong, ya untuk tolong dino untuk niku wonten semut pak, wah semut, lage rompok mana kung, uslah, mana semut wah kayak merem niku keto pak, rotok wah melepuh niku pingu buah gagal tolong dino, untuk ini mana parani semut mana kangreken niki halusinasi gitu, hilang, parani peri ayu-ayu. Wah, dan awakmu sekarang ora kuat wis. Untung Gus Anton iku sadar. Terakhir iki palan ibuku. Pon. Loh, ora opo rek mami nang kene rek. Gagal lho. Ngusakno ibuku. Masan badal. Wah, lha rek. Iki ibuku karo kuwi kene lha lha opo mau dikutoi terus. Wis eling-eling nek Raden Arjuna iku topo, cakil iku mesti metu. Sadurunge puno kawan sedulur papane metu. Semar garing Pedro Bagong. Nah, iku metu, iku wong nafsu iku. Wernane abang Bagong, wernane kuning gareng, arep Pedro, wernane ireng gareng. Sing putih Semar, ya kula nafsu mutmainnah irji la robbi kiro adiatan mardi afat kuli bibat ibat kuli jana. Hei jiwa yang tenang iku mesti dampingi puno kawan iku mau. Puno kawan iku dampingi sing jiwa satrio iku mau. Metu iku sedulur papat iku nak lagi uslah. Omong-omongan lucu nang ngene Raden Arjuna lho nek wong wayang lak ngoten ta. Metu iku padha nek awakmu lagi tiraket iku dulurmu metu. Wah, iku pencilaan kok lapo kok wis. Moko nek wong syariat iku sedulure kaya apa ae mesti sik papat perkara nek gak jin kafir, jin muslim, nek ora jin muslim setan, ora setan iblis. Api-api oh sing mutmainah mesti jin muslim. Engko nak nang toreko ngono kuwi metune opo papat nek gak jamil mukorobin loro saka golongan mulai anu opo jin. Ah, sultane opo bagindane jin, opo jamil mukorobin golongane menungso. Nang ditamping karo Pangeran Diponegoro, Pangeran Antasari, Kanjeng Sultan Agung, wis macem-macem. Nah, nek teko hakikat iku mesti kadame iku dijamin papat opo sedulur papat. Nah, limo pancere nak bejo ketemu hidire. Wah, makanya kita dari kulanang po wedok, naik sing jawab wedok keliru, naik sing jawab kulanang keliru. Untuk urut sing tirakat. Nah, itu toko jiwa ni dewi, jenenge sejati ilmu sejati, ku sing sejoneng hati, sing gak bedo ado toko hatimu. Aku ketemu nabi kita, gus, kau yang apa? Kau yang uang Arab itu, jadi betul. Nek aku padha nabi keder kok rupane kaya aku iki. Nah, iku jenenge sejati ilmu hakiki. Apa niku kula ya, apa niku. Lah, tenane kepanggih.
nek gak beda adoh teko jenengan. Tapi sekedap mau lap ilang. Mane Rasulullah itu dipetuki alam manusia serupa dengan dirinya. Jibril ngono lho cah. Mane menen nang kuburan iku ditakakno, ditangekno kowe karo apa kariman katiban sing gugah. Aku amalanmu sing tok gowo iku. Asline yo mungkar nakir ku teko iku dulurmu dhewe ku kok sawedi. Lah apa? Engko mutasi meneh lek saat kowe dibangkitno karo Gusti Allah sesuk nang ngene hari akhirat iku kariman katiban nek biyen sing urip iku dadi Jibril, Mikael, Israfil, Izrail, nek wis mati ku dadi kariman katiban mungkar nakir, sekelak dibangkitno dadi Ridwan Malik Jabaniyah Rahmat. Wis iku tok. Wis ketemu bludeg kok awakmu dhewe wong iku nang alam sifatmu. Kon gelar swargamu dhewe, yo gelar nerakamu dhewe. Enak to. Dadi kok mati terus wedi ku opo sing tok wedeni. Wong kon iku wis difonis mati karo Gusti Allah, mbok waktune kapan? Nek gitu. Kalau ngomong ini sampai parah ya sudah tak lade ini. Kalau nanti ke sini kalau begitu, kayak kembaran kulo mas. Tapi kulo teluk i, pernah omel. Tapi kembaran kulo tu mesam semua, ngingali. Kowe nak kepingin raket, raket dilarang. Mana ngaji ini kita yang enak. Kowe pengen raket itu toke kayu. Enak apa piro, nak lanang iku wedhus seluruh. Wah lu dia lu. Engko nukokno pakaian iki koyo aku biyen. Nek tuku siji kudu tuku 5. Ora gelem ngamuk, kaya kena yatim piatu. Sarung yo ngono, makane aku nek tuku pakaian ben ngongkon bojo, tukokno opo mah. Aku tak tempuhi gampang. Nek aku sing tuku kudu tuku 5. Aku kudu tuku 5 iku kakekno wong-wong. Lho ngono metu ya aku karo pakaian sing tak tukokke aneh ngono lha kanggone lekon ndi wong aku kakekno kono. Makane ojo belajar ilmu golibul guyub pembuktian. Wis atuk yakin ngono ya, di dalam diri sudah cukup. Atik kon mewujudkan. Kon ngekai. Begitu ketemu jaluk kekan iku eling nek lanang iku wedhus luru. Kon ketemu wolu modiar kowe. Berpas wiling. Engko kasu ngedeng. Kadung dikongkon ngadeg iki cerita ya. Iki dilebokno rek. Ojo rek, nek crito ngene-ngene ojo dilebokno. Ojo dilebokno. Kadung ngadeg iku ngadeg terus. Biarpun sampai 5 hari sekalipun dia berhenti tanpa perintah kita. Iku malaikat betul. Ah, mari. Nggih, monggo. Monggo nggih, tanggung nggih. Barang-barang maksud lah. Nggih. Atas. Atuh. Nggih. Nggih. Jadi nek kamu mau belajar, bukan saya ndak mau ngajari. Karena saya ijazahnya begitu, biayanya mahal. Kecuali kon dirakat dhewe wis monggo niku nikuan kono. Biayanya mahal sekali. Nek jaman biyen wong sakti-sakti keturunan raja-raja itu memang bener sakti tenanan. Karena apa? Duit. Modale ono. Kuwi iso adol sepeda motor ya adol opo. Ya beneran nanti ya harus ditepati itu. Sekali-sekali tak akan nyampe darah dan daging korban tapi wujud ketaatan dan keikhlasan itu yang aku nilai kata Allah. Oh, mesti kowe dikongkon berkorban. Nabi Ibrahim main kon kurban wedhus sapi unta piro. Makane sudah nek dipahami gini paham ta. Bukan enggak mau ngajari, kalau kita ulas sampai wis daftar harus dilakoni. Makane al ilmi bigoirin amalin jambun kabirun wal amalin bigoirin ilmi dolalin sadid. Nglakoni ilmu gak diamalke dosa gede. Tapi duwe amalan gak ono ilmune dolalin sadid dia sesat yang nyata. Makanya begitu kamu mempelajari ilmunya. Nah, waleh tok. Sahadat karo aku. Kudu dilakoni.